2 juta Mas. Sik apa 2 juta ki? 2 juta tak wae kitchen set full set dapur minimalis. Lurus, kitchen set lurus. Kuwi asli apa ora? Ya asli iki lho Mas, iki lho. Kok dikali mesti ngono. Kali iki po sekolah, iki ora sekolah bakulan, masuk sekolah kali wae. Alah iki. 2 juta, iki komplit, ukurannya sampai 30 panjangnya dhuwure kok, sampai 30 komplit. Komplit piye? Lho. Oh nek kodane. Nah, iki jerone ngene iki lho Mas. Ngisore wastafel eneng rak piring karo gelas. Oh ya cocok iki. Lah terus ngisore meja kompor, eneng sap kacane kena nggih nguripne baskom. Masuk iki. Iki milih motif bebas Mas. Iki oleh, sing iki oleh, iki yo enek polosan ngene iki. Oh. Iki enek motif ngene iki. Berarti Bebas pilihane milih akeh. motif. Berarti iso milih ya? Yo iso milih bebas milih nek jek kurang motif pilihane liyane jek akeh. Oh ngono. Iki ya tak kei bonus Mas. Bonus apa ya Mas iki? Iki keran apa jenis selang pembuangan. Iki kena diodot. Oh, malah kok ndekemen batinku ke. Yo iki kena diodot Mas kena didawane. Iya, masuk iki. Lah iki saringan pembuangane nggo wastafel kene, plung kene. Lah iki kerane komplit kok aku. Wis komplit ya? Yo, dadine kok teko omah garek nyembung ning banyu. Oh, alang. Nah, Lah engko terus mbukake piye? buka piye maksudmu? Handle urung tak pasang iki. Oh lah, tapi yo eneng ya iku ya. Ya, nek kebodhongane iku nggon baut enak lho. Heeh. Handle urung tak pasang tetep dikai handle no. Heeh. Gratis ongkos kirim Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura. Cara pesene langsung japri neng nomor pemesanan ning bawah bio profil Arthur Mebel iki lho. Ning HTTP wami didudul otomatis terhubung karo aku iki lho. Oke, Mas. Bismillah bebas iki. Jan cocok iki 2 juta iki kan ini.